Sang Surya tetap bersinar, syahadat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Ashhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, ibu, bapak, jamaah pengaosan Ahad pagi ingkang kula hormati. Boten kesupen, boten kendhat, monggo kita sedaya tansah ngunjukaken raos puja puji pangalembono syukur wonten asanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dumugi saat menika tansah maringaken nikmat ingkang kathah sanget dumateng kita sedaya. Bapak Ibu jamaah pengaosan Ahad pagi ingkang kula hormati, ingkang pertama kali mbok bilih ingkang mapanipun manggenipun wonten MTS Muhammadiyah 2 Karanganyar wonten sedaya menika. Wonten setunggalipun pitangletan ingkang kekayutan kalian sikap-sikap kita kaitanipun kalian kewajiban pendidikan para putra-putri kita sedaya, termasuk pendidikan terpenting dumateng manah kita piyambak-piyambak bapak saha ibu jamaah sekalian. Tos pundi menika dipun rengkuh, tos pundi menika dipun ciptakan. Prima wonten kesempatan keng saya menika insyaallah mangke menawi kula kebablasan ngoten dipun emutaken nggih, tinimbang kula sok buka-buka jam ngoten nggih. Nggih insyaallah jam 7 rampung ngoten insyaallah. Bapak saha ibu jamaah sekalian, kita saged mendhet setunggalipun pelajaran terpenting. Kaitanipun kalian apa? Kaitanipun kalian pendidikan para putra-putri kita wonten setunggalipun pawiyatan agung. Klebet wonten pondok pesantren, klebet wonten madrasah, klebet wonten pendidikan-pendidikan sanesipun. Mliginipun khususnya adalah pendidikan wonten ing tengah-tengahipun pesantren kados ini kita sedaya menika. Kita saged mendhet setunggalipun contoh ingkang kawastanan yang dinamakan dengan sebutan setidaknya adalah panca jiwa pondok. Lah ini niki sing penting. Panca jiwa pondok ini diharapkan kita semuanya nanti, termasuk para santrinya, para siswanya, ustadz dan ustadzahnya, termasuk kita semuanya para guru dan sebagainya, termasuk pula adalah para orang tua siswa. Apa itu? Maka kesempatan ini mari kita setidaknya introspeksi kita masing-masing. Karena ini merupakan landasan ideal kita semuanya, umat Islam. Landasan ideal, landasan yang terbaik yang akan dijangkau nanti kesekian tahun mendatang. Dan ini akan bisa kita lakukan Bapak dan Ibu, termasuk para santri semuanya, kita semuanya. Ini adalah kewajiban kita semuanya. Maka di antara 5 ini, nanti kalau ada pada kita, dan kalau belum ada pada kita, monggo kita bareng-bareng ngaten. Kalau ini nanti kita mampu melaksanakannya, maka insya Allah pasti. Pun mawi insya Allah lho Pak Bu nggih. Insya Allah pasti pendidikan akan mengalami keberhasilan. Menika minangka karakteristikipun. Tondo-tondo tiyang kala wau tiyang ingkang sae kaitanipun kaliyan pendidikan. Menika minangka ugi kawastanan pedomanipun, aturanipun, sikapipun. Lah, apakah itu? Nggih punika ingkang setunggal, kados dene pangandikanipun Allah ingkang sepele, ning Allah menika menawi ngendika menika ketoke sepele, ketoke sederhana, ternyata ngemot suraos ada hikmah yang paling dalam di dalamnya. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Dan tidak kami perintahkan kalian semuanya, kita semuanya, santri semuanya, guru, ustadz dan sebagainya semuanya tidak kami perintahkan dalam apa? Illa liya'budullah mukhlisina lahuddin, kecuali beribadah menyembah kepada Allah dengan mengikhlaskan. Ini yang pertama. Terus Bapak Ibu jamaah sekalian, kuncinya kita semuanya sukses, baik termasuk di dalamnya adalah sebuah organisasi, sebuah lembaga, sekolah, kunci yang pertama adalah ketulus ikhlasan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, ibadah ngabekti kita sedaya, bertakarub kita sedaya itu tidak lain adalah dalam rangka mengikhlaskan hati kita, menundukkan hati kita, tidak ada yang lain kecuali Allah lah yang dituju. Ning Bapak so Ibu, nek sing digoleki menika kok sanesipun Allah, mung pengin ngene, mung pengin ngono, ada diistilahkan sifat riya, sok diistilahkan nggih sombong ngaten, ana pamrih, tidak ada keberhasilannya. Bahkan di hadapan Allah ketika tidak ada keikhlasan niku mboten dipun reken dening Allah minangka kesaenan. Ning menawi dateng tiyang sanes menika sok kawasan, wah, ikhlas banget. Ngaten. Karena ikhlas itu hubunganipun kaliyan hamba kita sedaya dumateng Allah. Batas-batasnya itu yang tahu adalah orang itu sendiri dan Allah. Rak mboten patek cetha niki, mboten patek ketok. Ora ketara. Sehingga malaikat kemawon niku mboten mangertosi kuwi ikhlas apa ora ya ngaten. Ketoke kok ya tenanan banget. Ibadahe kok ya tenanan banget. Sedekahe kok ya tenanan banget. Wah, ikhlas banget. Malaikat kemawon mboten mangertos, Bapak so Ibu. Sehingga dipun catet kanthi keikhlasan. Padahal yang tahu adalah orang itu sendiri dan Allah. Malah pun setan itu pun juga tidak tahu tentang keikhlasan ataukah tidak. Padahal sebenarnya tidak ikhlas misalnya, ning miturut setan karena itu juga tidak tahu, setan pun tidak akan menggodanya. Tidak akan mampu menggodanya. Terus maksudipun apa, Bapak Ibu? Keikhlasan inilah kunci yang terpenting. Sehingga ma'asyiral muslimin rahimakumullah, sepi ing pamrih, rame ing gawe. Niki. Niki slogan paribasan basa Jawa ngaten, tetapi maknanya sangat mendalam sekali. Jadi tidak ada yang kita lakukan dalam sebuah sekolah, dalam sebuah lembaga, dalam sebuah organisasi ketika itu di dalamnya tidak ada sepi ing pamrih, tanpa ada kehendak lain. Ora pengen dilem, ora pengen dingenekke. Maka keikhlasan inilah nanti akan memunculkan sebuah gerakan, akan memunculkan sebuah keberhasilan. Ngendikanipun yo biasa, ora patek akeh, ora caldul ngaten, ora gampang nuding rono nuding rene, ora nyalahke kono, ora nyalahke kene, tidak banyak aktivitas yang menyalahkan orang lain. Ketoke ngoten sepi ing pamrih, ora duwe karep apa-apa ketoke. Yang dikehendaki adalah keikhlasan kepada Allah. Ini indikatoripun, cirinipun keikhlasan ingkang setunggal. Maka Bapak Ibu sedaya jamaah sekalian, monggo satu hal niki kita berusaha. Karena keikhlasan itu kados dene pangandikanipun Allah wonten pangandikanipun Rasulullah wonten hadis riwayat Ahmad ingkang nyebataken, "Ayuhan nasu taqu hadasir." Wahai sekalian manusia, berhati-hatilah kalian dari syirik ini. Hadasir. Berhati-hatilah. Fa innahu akhfa min dabibin namli. Karena sesungguhnya ia lebih tersembunyi dari suara tapak kaki semut. Bapak so Ibu, pun kita lajengaken hadisipun, kita mangertosi mboten? Suwantenipun semut gremet. Semut gremet niku suarane pripun nggih? Kalian pangandikanipun panjenengan kemawon niku langkung langkung napa niku, langkung saged kita mirengaken. Tetapi kalau semut gremet di tengah kegelapan, sampun nate dereng kita mirengaken? Belum. Bahkan kita tidak tahu suara semut itu seperti apa. Jalannya saja kita tidak tahu. Maka ini dia diibaratkan berhati-hatilah terhadap sifat syirik ini karena sifat syirik ini tidak tampak, tidak diketahui sebagaimana suara tapak kaki semut ketika berjalan. Baik di tengah kegelapan ataupun di tengah keramaian. Ora ketok niki. Syirik yang berbahaya ini loh, Pak Bu. Kemudian dipun lajengkan faqalahu masya Allah ayaqula. Kemudian ditanyakan kepada Rasulullah, "Kaifa taqihi wa huwa akhfa min dabibin namli ya Rasulullah?" Duh Kanjeng Rasul, bagaimana kita berlindung dari sifat itu jika ia lebih tersembunyi dari suara tapak kaki semut? Ora patek cetha, bagaimana kami bisa berlindung? Bagaimana kami bisa menghilangkan sifat ketidakriaan? Bagaimana kami bisa menyembuhkan dari ketidakikhlasan itu? Saking khawatirnya Bapak dan Ibu. Kemudian qala Allahumma inni na'udzubika min an usyrika bika syai'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la ta'lam. Rasulullah menjawab, maka berdoalah, "Ya Allah, sesungguhnya kami berlindung kepadamu dari perbuatan syirik yang kami ketahui ataupun dari perbuatan syirik yang tidak kami ketahui." Bapak Ibu, syirik sing paling cilik niku biasa diistilahkan nggih punika riya. Berarti ini harus diwaspadai karena ini musuh yang paling besar terhadap orang yang mestinya ikhlas dalam beribadah, dalam bergerak, dalam berorganisasi, dalam bermasyarakat, dalam mengajar, dalam belajar. Baik menika para siswa, para santri, bapak ibu guru, ustadz ustadzahnya dan sebagainya. Ini yang dituju adalah keikhlasan kepada Allah. Pangandikanipun setunggalipun imam ulama nggih punika Al-Junaid, al-ikhlasu sirrun bainallahi wa bainal abdi la ya'lamuhu malakun fayaktubuhu wala syaitanu fayufsiduhu. Ikhlas adalah rahasia Allah dan rahasia hambanya. Malaikat tidak mengetahuinya sehingga dia tidak bisa mencatatnya. Dan setan pun juga tidak mengetahuinya sehingga dia tidak pula mampu merusaknya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Niki ikhlas. Sehingga santri-santri ketika ada di sebuah lembaga pendidikan di pesantren, bagaimana berusaha menjadikan ikhlas itu kepada Allah. Yang dicari adalah ridhonya Allah. Maka kalau ridhonya Allah ini yang kita cari, kita upayakan, inilah berarti memiliki keikhlasan. Bahkan sampun nate kula aturaken, Bapak Ibu jamaah sekalian, wonten setunggalipun riwayat dipun kisahaken, sampun nate kula aturaken, Allah pertama kali menciptakan bumi yang kita tempati ini, itu bumi ini senantiasa bergerak, senantiasa goyang, kados dene lindu, kados ini gerakan-gerakan yang mengkhawatirkan kita sedaya. Bumi senantiasa bergerak, tidak ada ketetapan, tidak ada kekokohan di dalamnya. Tetapi saat itu Allah menetapkan kekuatannya, menancapkan sebuah kekuatan, yaitu ditancapkannya gunung. Sampun nate kula aturaken. Gandeng bumi menika dipun tancepi gunung sehingga bumi menika saged mandek. Gerakan-gerakanipun ingkang menggoyahkan kados ini terjadi gempa itu pun bisa berhenti. Karena apa? Karena ditancapkan sebuah gunung. Sehingga gunung itu pun sangat mengokohkan keberadaanipun bumi. Lajeng para malaikat menika sami tanglet, "Gusti Allah, bumi ingkang kados dene kiyatipun, kokohipun makaten nika, ingkang gerakan-gerakanipun ingkang gegirisi kula ajrih menika, paduka tancepaken setunggalipun gunung kemawon niku saged mendel, bisa diam, bisa tenang. Apakah ada, ya Allah, yang bisa mengalahkan gunung ini?" Dijawab, "Ada." Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kinten-kinten menapa ingkang saged ngawonaken gunung? Yaitu adanya bebatuan. Kemudian dengan kokohnya itu, apakah ada yang bisa mengalahkan gunung dan batu, ya Allah? Ada. Yaitu besi. Sehingga Allah nitahaken besi. Ada gunung, ada batu, ada besi, sampun dipun kiyataken kala wau. Apakah ada, ya Allah, yang bisa mengalahkan besi sebegitu kokohnya besi ini? Ada. Yaitu api. Besi nek diobong nggih pawon. Maka yang bisa mengalahkan kekokohan kekuatan besi, termasuk mental kita, Bapak Ibu jamaah sekalian, mental yang sekokoh apapun diibaratkan besi, jebule ana sing ngalah. Ya kuwi mau geni. Sehingga wonten pitangletan melih. Duh Gusti Allah, napa wonten ingkang saged ngawonaken besi geni kala wau? Ada, yaitu air. Sehingga para pemadam kebakaran itu mengalahkan kebakaran tentu kewawon kanthi banyu. Apakah ada yang lainnya, ya Allah? Ada. Yaitu angin. Mula nek geni nika kobong, napa menika kebakaran disemprot toya, ada pemadam kebakaran, itu harus disertai dengan angin jane. Tapi jarang. Jarang dirumuskan ketika sudah diluncurkan air, anginnya tidak diluncurkan. Sehingga sok-sok suwe. Geni nika nek di napa nek disemprot toya, nek napa nika geninipun betul-betul sudah sebegitu panasnya, itu kadang-kadang toyanipun nggih kalah. Bar disemprot ngoten, nek kayu disemprot niku mboten dangu ngoten sok bisa hidup lagi. Karena kekuatan api ketika sudah bergelombang, ketika api itu sudah berkelompok kekuatannya seperti itu, amarah ibaratipun api. Nesu ibaratipun geni, nek pun ngombro-ombro ngaten saged ngawonaken sanes-sanesipun. Termasuk air sekalipun kalah niku. Maka harus dibantu yang lainnya, adanya angin. Wahai Allah, api bisa terkalahkan oleh angin. Apakah ada yang mampu mengalahkannya? Ternyata senantiasa Allah menetapkan ada. Apakah itu? Kemudian disimpulkan adalah seorang hamba ketika beramal, tangan kiri, tangan kanannya melakukan perbuatan mulia, tangan kirinya tidak tahu. Yaitu yang mampu mengalahkannya adalah keikhlasan. Sehingga Bapak Ibu, minangka tiyang sepuh, panjenengan sedaya ingkang nglebetaken wonten papan pawiyatan wonten MTS Muhammadiyah 2 Karanganyar menika pas harus ada disertai satu hal, nggih punika keikhlasan. Menawi panjenengan menika sampun mlebetaken kanthi ikhlas para putra putri panjenengan wonten mriki, serahkan sepenuhnya kepada Allah. Harus kepada Allah, bukan yang lainnya. Kalau ada keikhlasan, insya Allah mboten ngundomono. Apakah ada? Ada. Karena tidak adanya keikhlasan. Padahal Bapak Ibu, wonten setunggalipun penelitian wonten dunia barat saged dipun napa menika dipun wastani wonten setunggalipun pesantren ngoten. Orang itu ketika berpisah dengan orang tuanya, mondok ngaten kemawon. Lare menika pisah kaliyan tiyang sepuhipun, mondok, berpisah bekerja, termasuk menika ning menika mondok ngaten kemawon. Itu akan mengalami bisa adaptasi, bisa menyesuaikan diri pun wonten sekolahan, wonten pesantren. Dangunipun pinten? Dangunipun menika kesimpulan adalah 3 bulan. Nek wis 3 sasi menika para putra putri, para santri itu nanti ada penataan hati, pun kerasan. Pramila lagi sesasi kok nuntut ngene ngono-ngono, kok ora ndang entuk apa-apa, kok ora apal umpamanipun, kok ora ndang entuk tambahan apa-apa, nyun sewu, itu kekeliruan. Termasuk menika mboten kagungan sifat ikhlas. Karena keikhlasan hanya kepada Allah. Sehingga dipun tujuaken dumateng para ustadipun umpaminipun, para gurunipun adalah senantiasa dipun serahaken dateng Bapak Ibu gurunipun kanthi keikhlasan. Insya Allah itulah yang akan mendorong keberhasilannya. Sepindah malih, 3 sasi le, Pak Bu. 3 bulan. Lagi sesasi kok wis golek neka-neka ngaten. Wis nuntut ora ana tambahane apa-apa. Apalane kok lagi sithik men, lagi 3 sasi, lagi 2 sasi, lagi sesasi. Kok salate durung patek apik umpaminipun. Monggo kita ndonga. Minangka tiyang sepuh tetep nyuwun dumateng Allah, dipun dongaaken. Pandurung donga menika panjenengan sedaya dumateng para putra-putri ingkang sekolah, ingkang nyantri ngoten, itu ternyata memiliki kekuatan yang dahsyat. Kagem napa? Kagem keberhasilan. Donga. Tentunya won menawi sampun makaten dipun kanteni keikhlasan, sak mampunipun nggih berusaha bekerja sedemikian kagem para putra-putrinipun. Tidak serta merta namung menyerahkan 100% dateng lembaga pendidikan pawiyatan menika. Wis pokoke diserahke, aku percaya mesti engko hasile apik. Mboten nami ngaten kemawon. Sanda menika nggih sae, tetapi harus disertai kanthi donga. Ngibadah dumateng Allah senantiasa kita tujuaken. Masa muslimin rahimakumullah, wonten setunggalipun abid ahli ibadah ingkang rikala semanten menika pengen berantas kemusyrikan. Pengen berantas kemusikan wonten setunggalipun papan panggenan ingkang dipun sebabaken wonten setunggalipun wit gedhe ngaten. Wit gedhe kala wau dipuja, disembah-sembah. Saben wonten papan panggenanipun wonten kemenyan, wonten kembang, pokokipun ingkang bakal menika kagem kemusyrikan. Sehingga meresahkan setunggalipun masyarakat ingkang wonten panggenan mriku. Muncullah salah satu seorang abid, ahli ibadah. Terjadilah napa menika beto kapak ngaten, pengen negor, pengen ngebruke wit ingkang gegirisi kala wau ingkang nyebabaken kemusyrikan berkembang. Sehingga wonten tengahipun perjalanan terjadilah perkelahian dengan seseorang ingkang nyegah. Ingkang sejatosipun menika setan jane. Terjadilah perkelahian, setan kala wau kalah. Lajeng saderengipun setan kala dipunculke ngaten, rak dipun piting ngaten. Sebelum dilepaskan, setan kala wau memberikan sebuah rahasia katanya. Rahasia kok rahasia setan, tentu saja bukan hal yang baik. Rahasianya apa? Akan aku beritahukan kepada engkau kalau engkau melepaskan diriku, bahwa besok pagi, setiap pagi engkau akan menemukan sekeping uang di balik tempat tidurmu. Lajeng si hamba kalau wau sing ikhlas mikir, "Oh, bukteke." Lajeng dipun lepas ngaten. Hari yang pertama bangun tidur, ditemukan di balik bantalnya, di tempat tidurnya, sekeping uang. Seneng. Sesuke melih ngoten dibuka ana meneh, seneng. Hari ketiga dipun bikak ana meneh, seneng. Hari keempat tidak ada sama sekali. Hari kelima tidak ditemukan kepingan-kepingan uang. Hari keenam dan seterusnya tidak ditemukan. Mung ping telu ditemokke duit. Lajeng seorang hamba kalau wau, ahli ibadah jane niku, marah-marah ketemu dateng tiyang ingkang estunipun setan kalau wau, marah-marah, "Nek ora iso, tetepe wit iki bakal tak brukke karena akan menjadikan kemusyrikan merajalela gara-gara pohon ini." Maka dia nekat membawa kapaknya, membawa goloknya, membawa perangkat-perangkat untuk merobohkan pohon itu. Ketemu dengan si nggih setan kalau wau. Ketemu, terjadilah percecokan, terjadilah perkelahian. Si abid kalau ahli ibadah kalau wau kalah. Bareng kalah dipun jawab, "Kenapa aku dulu bisa mengalahkan engkau, sedangkan saat ini aku menang? Ketahuilah, pertama kali engkau akan merobohkan pohon ini, engkau didasari ketulus ikhlasan dengan mengharapkan ridhonya Allah. Engkau akan menghapuskan kemusyrikan di sini. Engkau akan merobohkan pohon ini karena keikhlasan engkau kepada Allah. Tidak ada yang lain kecuali ridhonya Allah yang engkau cari. Itu hari pertama. Tetapi kali ini gara-gara uang engkau akhirnya tidak ikhlas, maka aku mampu mengalahkanmu." Bapak Ibu jamaah sekalian, dados pentingipun ikhlas kalau mau. Sehingga kita sedaya anggenipun ngaji, anggenipun sekolah, anggenipun nuntut ilmu, mari kita berusaha menjadikan keikhlasan ini ada pada diri kita masing-masing. Niat, niat karena Allah. Oh, baterainya habis nggih. Weh, kula rada bengok niki. Nggih, boten napa-napa. Niat karena Allah, Bapak Ibu. Maka niatipun kita sedaya menika menawi sampun dipun tujuaken dumateng Allah, inilah yang akan menjadikan kekuatan kita sedaya. Karena muncul keikhlasan. Tes 1 2 3. Yeah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Alhamdulillah. Beramal seikhlasnya. Lintu napa mboten Ibu Bapak? Saya mampu saya berinfak itu ya ini. Rasa ukeh-ukeh ngono kae. Sing penting ikhlas. Sithik ra apa-apa, sing penting ikhlas. Wonten nggih Pak Bu ngoten nika nggih. Sing penting ikhlas. Kalimat-kalimat kala wau menawi tiyang nyun sewu klebet kita sedaya menika nembe tahap memahami. Kalau baru tahap memahami tentang bersedekah, tentang berinfak, tentang beribadah, monggo minangka napa nggih penguatan kita. Tetapi kalau itu kita sudah dalam kondisi yang baik, kita ada kemampuan, ada kesempatan, wekdalipun wonten, semuanya ada, kok masih seperti itu? Niku janjane tiyang ingkang cedhil. Nggih. Tiyang ingkang medhit, tiyang ingkang pelit. Wong semuanya kesempatan ada. Tetapi dikedepankan sing penting ikhlas. Padahal itu yang terbaik bukan itu. Yang terbaik adalah ridhonya Allah dengan beramal yang banyak tetapi ikhlas. Kita coba Pak Bu. Mau kita coba. Kalau kita berinfak misalnya, infak kita biasa 5.000, 5.000, sok 2.000 ngoten. Lah kok kagungan arta ingkang langkung duwe 100.000, kita infakaken 50.000. Ketoke ini nanti godaan Bapak Ibu. Godaan yang ada pada diri kita, dan inilah keraguan-raguan pada diri kita ketika kita beribadah beramal, termasuk berinfak. Harus ada keikhlasan. Maka nek pun ngoten nika, cobi. Ketika tidak biasa infak 50.000, umpaminipun menika kagem contoh, mesti wonten godho. Wonten manahipun engko isih ana dienggo tuku kono, dienggo kono, aku isih perlu ngene, isih perlu ngono, anakku engko nek njaluk kepiye, engko aja-aja, bla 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 dan seterusnya. Mesti digodha ngoten nika. Karena apa Bapak Ibu? Sesuatu yang berkualitas yang menuju pada keikhlasan Allah mesti godane akeh. Ning umpami kala wau saged panjenengan cemplungaken kanthi ikhlas, bismillahirrahmanirrahim, aku ora biasa 50.000, aku ora biasa 100.000. Saiki tak cobani bismillah. Nggodho teng ati ngoten. Tetapi kalau itu nanti sudah berlalu, ngoten masih digoda lagi. Aku kok yo anu kok yo semono yo. Jane iki yo ana 2.000-an, ana 5.000-an, paling gede jane iki 10.000 pantesku. Ini kok yo 50.000, kok yo 100.000. Digoda ngoten. Tetapi nanti setelah selang berhari-hari bahkan berbulan-bulan sampai tahun, ada rasa pertama kali bangga, ujub dulu. Ini proses. Ada pula yang tidak ujub, tidak sombong, tapi langsung ikhlas betul. Ini proses yang kawastanan radi wajar ngoten. Setelah sekian lamanya, alhamdulillah aku mbiyen kok ya semono ya. Akan ada kepuasan hati ngoten. Ada keikhlasan hati. Jebule aku ki mampu ngoten. Mampu. Maka ini nanti akan membentuk karakter Bapak so Ibu. Maka kadang-kadang beramal, bersedekah, berinfak, sekolah, ngoten, golek ilmu harus dipaksakan itu. Supaya apa? Supaya muncul ketulus ikhlasan menghambakan diri pada Allah dalam rangka mencari keridhaanipun Allah. Pertama harus seperti itu, dicoba terus. Nek pun ngaten, maka nanti jawabannya itu ada pada Allah yang dirasakan oleh setiap hambanya yang berusaha ikhlas. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, kunci yang pertama nggih punika keikhlasan. Menawi sampun keikhlasan akan menumbuhkan rasa kesadaran diri. Nggih, para santrinipun sekolah mlebunipun nggih jam 7.15 umpaminipun. Engko biasane engko ya 7.30 lagi lekas, lagi masuk. Bahkan cok jam 8 umpaminipun. Lah, ini berarti memiliki panyokro ngaten nggih. Disiki sesuatu yang tidak baik itu nanti akan ditanamkan oleh setan pada diri seseorang nika. Alah, palingku yo telat, palingku yo molor, palingku dan seterusnya. Berarti ini akan mengkondisikan tiang kalau dalam sesuatu yang tidak baik. Sehingga keikhlasan panjenengan ibu bapak ingkang nyekolahaken wonten MTS menika, wonten pesantren menika, inilah diharapkan keikhlasan. Engko makme po yo anu yo, biasane makme rada enak-enak, bareng nang pondok engko kepiye? Keikhlasan serahkan pada Allah. Engko ning kono sehat apa ora yo, engko sing nek umpama greges-greges, nek masuk angin, engko sing nambani sapa pono. Keikhlasan, Bapak Ibu. Ya, diserahkan pada Allah. Didoakan. Karena berpikiran yang positif itu nanti akan mendorong sebuah keberhasilan. Bocahku kaya, anakku kaya ra iso maca Quran, lah engko ning pondok iki engko gek kepiye, para rekoso banget kok, sing turu ki kepiye, terus tangine piye, gek bingung nek ditangeke ora biasa tangi. Ini berarti pemikiran yang mendahului sesuatu ketidakikhlasan. Nek ngeten menika wonten dateng tiyang sepuhipun, nyun sewu, ini menjadi penghambat yang justru munculnya dari orang tua. Orang tua yang paling mendominasi. Katipun para putra putri ingkang mondok menika rata-rata dipun teliti menika ibu. Monggo. Bener napa napa mboten? Bener apa bener? Ibu ternyata prosentasenya adalah 70% adalah seorang ibu. Jadi nek ngeterke wonten pondok niku enten bapak, enten ibuke ngoten niku, umpama gelem jujur ning sosok nutupi kejujurane niku, nek gelem jujur ngoten, sing nggunggu ngoten niku atine rada secek, dodone rada ora penak pikiran ibu. Bapak nggih enten sithik ngoten nggih ya, ada 30% saja. Maka Bapak so Ibu, keikhlasan ini nanti akan mendorong kita sedaya menika datang keberhasilan. Para putra putri panjenengan wonten sekolah, wonten papan pawiyatan-pawiyatan kagem pendidikan, keikhlasan panjenengan yang terpenting. Kepercayaan. Menawi sampun ikhlas akan memunculkan kepercayaan. Pun niku. Menawi sampun ngoten kala wau, guru-gurunipun, ustad-ustadipun, pengelola-pengelolanipun menika katut donga panjenengan. Akhirnya dibukakan atine yo iso jelas ngoten, mendidik dan mengajarnya, menghafalkan Quran dan sebagainya akan dibukakan oleh Allah karena dorongan dari bapak dan ibu dari rumahnya kepada para putra putrinya sekolah itu. Termasuk kita sedaya anggen kita golek ilmu, maka ini yang terpenting. Ingkang angka kalih, Bapak so Ibu jamaah sekalian, nggih punika sifat sederhana. Niki panca jiwa nggih klebet organisasi, klebet pondok, klebet rumah tangga, klebet napa kemawon kita pinjam istilah itu. Yang kedua adalah kesederhanaan. Nek pun kesederhanaan ini tanda-tandanipun menapa? Nggih punika tidak berlebihan. Ora usah digolek-golekke, memang nek mampune mung semono umpamanipun. Ora usah ditambah-tambahi kalau memang mampunya seperti itu, dengan catatan sepindah malih kalau memang mampunya. Ning menika mboten mandek. Nek alasanipun naming mampune ngeten, terus ngoten, nggih kados keikhlasan kala, sing penting ikhlas, sing penting ikhlas. Alasane ngoten ning medhit ning cetil kala wau. Termasuk menika. Tidak berlebihan dengan catatan semampunya. Ning nek wis mampu, ya ampun terus alasan semacam itu terus. Maka kesederhanaan ini nanti akan memunculkan, didasari dari keikhlasan kula, ridhanipun Allah. Termasuk makan, termasuk tidur, menggunakan fasilitas-fasilitas sekolahan yang ada. Boten ngundomono, aku nek ning omah kuwi mau jane penak, tempat tidure kasur. Neng kene mung karpet umpaminipun. Inilah sebenarnya kesederhanaan yang terpenting. Orang tua harus juga napa menika ndonga, sanadyan mung karpet, muga-muga sok ben ana kasure. Sanajan kasure mung ora patek kandel, muga-muga bocahku malah kepara angler, kepenak, sinaune penak. Inilah yang positive thinking ngaten, Bapak so Ibu, kepada para putra-putri panjenengan. Maka ini terpenting. Termasuk pula kita semuanya ada di lembaga pendidikan ini, konsep kesederhanaan berusaha kita tanamaken. Pas dahar kok ya mung enenge sederhana, lawuhe kok ya mung ajeg tahu karo tempe. Sok-sok ya ana iwake, mung seminggu pisan umpaminipun. Nika godho. Orang yang berada di majelis ilmu, Bapak so Ibu, termasuk di pesantren, termasuk wonten ngaten menika, ini banyak terjadi godaan-godaan yang memunculkan ketidakikhlasan. Padahal konsepnya kesederhanaan jane. Mung goro-goro dahare, ngunjuke, maeme niku biasane niku rada beda dibandingke wonten griya kaliyan wonten mriki. Ketidakikhlasan, mestinya kesederhanaan yang terpenting, ketidakikhlasan akan muncul. Aku nang omah jane mung anu-anu, nang kene mung ya. Dan inilah justru yang menjadi penghambat ketidakkeberhasilan pendidikan. Salah satunya karena ketidakikhlasan, karena salah satunya tadi, Ibu, nika kesederhanaanipun menika tidak ditanamkan, tidak menjadi kebiasaan kita. Sehingga menawi sampun makaten, rutinitas kita sedaya wonten griya kita, ada di rumah kita, di sekolah kita, wonten sadingah papan di tengah-tengah masyarakat ayem menawi kita sedaya menika sampun memahami. Tidak menerima begitu saja tentu kemawon. Enengi kaya ngono pertama kali diterima dulu. Tetapi menawi sampun makaten, kalau ketika sudah diterima, ya enenge tahu karo tempe, enenge mung banyu putih, enenge mung ngene ngono, maka ditanamkan lagi yang lebih dari itu. Habis. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Jadi yang kedua adalah kesederhanaan dalam berpakaian, dalam bertutur kata, dalam makan, dalam minum, dalam bersikap sederhana. Kados ini kita napa kita tingali sekedhik Rasulullah menika kekasan, Bapak saha Ibu. Rasulullah menika sosok manusia teladan, pemimpin umat yang paling sempurna, nyuwun napa kemawon dumateng Allah mesti keturutan, raja diraja di dunia yang paling mulia, pemimpin presiden yang paling mulia adalah Rasulullah. Tetapi Bapak saha Ibu, rikala Rasulullah menika wonten setunggalipun riwayat, rikala Rasulullah tidur, ada dua hal menika konsep kesederhanaan. Umar bin Khattab tes, wah, pas niki nggih. Nggih. Pun insyaallah pun lajengken sanes kesempatan, Bapak saha Ibu, nggih. Tes 1 2 3. Oh, niki mboten nyuwanten. Bapak saha Ibu jamaah sekalian. Kula ringkas ingkang pungkasan konsep kesederhanaan angka kalih, angka tiganipun nggih punika kemandirian. Angka 3 kemandirian, angka sekawan nggih punika kanthi ukhuwah, lajeng ingkang angka terakhir kanthi kebebasan berpikir, tetapi kebebasan yang dilandasi Islam. Sehingga simpulanipun, supados kita sedaya menika saged makaten kala, ada empat hal. Yang pertama adalah ta'aruf, saling mengenal, saling berbuat baik antara satu dengan yang lain dalam sekolah, dalam pesantren, dan sebagainya. Yang kedua tafahum, punika saling memahami antawisipun siswa dengan para gurunya, antawisipun ustadz dan ustadzahnya dengan orang tuanya, dan sivitas akademi wonten sekolah kala wau saling memahami tugas-tugasipun. Yang ketiga nggih punika ta'awun, saling tolong menolong, saling bahu membahu bareng disengkuyung. Maka inilah keberhasilan. Dan yang terakhir adalah takaful. Nggih punika saling memberi harapan, saling memberi jaminan sesuatu hal yang baik. Apa itu? Adalah tujuannya ridhonya Allah. Makaten kirang langkungipun nyuwun ngapunten. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo, Bu. Oh. Tes. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, Ibu Bapak jamaah sedaya. Monggo pengaosan ing injang menika saderengipun kita pungkasi, kita akhiri, monggo kita sami nyenyuwun wonten asmanipun Allah. Mugi-mugi napa ingkang kita tindakaken kesempatan sae menika, enjang menika, kanthi tholabul ilmi menika estu kareken kacatet minangka amal kesaenan kita wonten asmanipun Allah. Mugi-mugi kita tansah pinaringan keikhlasan anggen kita ngabekti ngawula bedhepe bertakwa wonten asmanipun Allah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Ya Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mayida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribul mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.